kok sebuah lagu siapa? Ayah Dede Pipik sing lagi ngelakoni wayuan matur wayu wadon kita wayu lana Mok Uti sing aran ing Singapura semangga Mimi Andika bareng Mama Andika ya semanggae ulung-ulungan kabar onon ngerti ya waktu aku panas bos pancing jiruan sabere pancing baik wong tiga ada menang duwe laki sada edan bos pancing Kak Uti ki ana ne wa Kak Uti ne ga wa Kak Uti bos pancing sabere pancing bae ga pa Jangan